Jroning atiku Akur Pak Winong gen fokus joget yo. Hey ho hey ho Winong lawan sih saking Tulungagung.
luar biasa. Elok ta, Bah? Elok banget kados pundi kiyaine. Engko iki sinten tambahan mang waoske, Mbah. Tasih entuk tambahan. Pun ngoten nggih mengke niki wektale kula serahke jenengan sedaya. Nggih. Kula tak ningali keng mriku. Ngoten nggih, Pak. Nggih, monggo. Ngoten nggih. Matur nuwun nggih katresnanipun dumateng kula sak Kula tak kanca. nenggani jenengan ten mriku. Niki tugas kula rak meng tarikan iki tok. Iya. Aku tak dongake sing rawuh panjang umur, sehat walafiat, lancar rezeki, sukses dunia akhirat. Allahumma amin. Ampun. Dadi pomo wayangan mboten enten sing nanggap, Bah. Angger Pak Setyo dirawuhke aman mendhi. Aman. Kan penonton ditariki kabeh. Masili Pak Somben enake wayangan masih ora ditanggap gelar ning kene sing penting Pak Trisetyo enak. Nggih. Danane digolekne ning jaba. Nggih. Ning ketika pendapatan tidak memungkinkan nggih Yo sing nambeli kene. Ngono. Lah EO-ne kan kiyaine. Pak Nasri Setyo. Kapunten Pak, kan hubunganipun kalian bulan Muharram nu digedhekke sedakoe. Nggih. Nomor kalih santunan yatim piatu. Leres. Kula pun kantuk yatim piatu setunggal. Lho, nggih to. Sing meking niku. Nggih, sing niki. Lah niki Oh, leres nggih yatim piatu panjen. Nuwun sewu lho kiyaine. Niki yogane Sanggar Madangkarani yatim sedaya. Niki pun mboten diakui anak kali mbok anu kali. Pun dicorek saking kakak soalnya. Wis dicorek king kakak sedaya. Sampai ndelok rupane timbul niku mawon. Niku sak ngisore yatim. Yatim tapi mboten permanen ngoten. Nggih. Nggih, Mbah, kali manggenahke. Nggih. Nika panenane buah nika mengke dirucat nggo rebutan apa didum. Nika mangke enjing-enjingan Lah nggih, mawon. mula kan nika mengke manggenahke. Nek Nek khusus dienggo sajen gamelan, gong, sing nggo mulih sing ngegong. Nggih. Wah, niku terus gak gelem tanggapan niku. Nang pasar tur bakul nika. Sesuk sing wedok kon dasar nika. Pasar gede wingi. Kringgit benjing menapa nek anu napa niku pas mayang, Nggih. mbok kula dihubungi. Siap. Nggih. Pun pirsa WA kula napa dereng? Dereng. Dereng wong kula mboten gadah HP. Berilang. Nggih nembah nuwun Yai. Ngoten nggih. Nggih. Terus mengke khusus setunggal ning Mas apa? Mas Pandu. Mas Pandu. Nggih, mungkin nomor rekening mawon kirim kula ngoten nggih. Ya, Mas Pandu nggih. niku mboten gadah bank. Niku duwene bank titil niku bank chip niku. Engko aja-aja dikirimke rekening listrik. Lah nggih, malah rekening telepon. Ngoten nggih, Mbah. Nembah nuwun ya. Bapak Kiai, nun sewu menawi saestu menika nembe kemawon tole Pandu menika nembe pirang dina bar pitung dinane Mas Joko ya. Sapa bapak apa buke? Ibunipun, bapakipun sampun sawetawis menika. Nyawune malan menika nembe kemawon bocah niku dados yatim piatu. Kowe besok ya ngono, upama aku kaya buke Mas Pandu, aku meninggal no ya tradisine Nahdlatul Ulama ngonen. Nggih, tetep kula 7 dinanono. kula bancaki. Slameti. Slametono. Nggih. 7 dina, Kula slameti. 40 slamet. Nggih, kula slameti. 100 wis rasah. Lho, kula slameti lho, Pak. Gak sah kowe nusul ae. Cer. Nyusul kaya cah sekolah niku lho disusul. Jen Bandung. Oh, ngatur nggih apa iki? Nggih. Tak tim kula, tak tim kula. Panjang umur, sehat Mbah nuwun, Bapak Yai. Kiai nggih, pun Berkah, lajengaken. nggih, Mbah Niki nuwun. putrane. Nggih. Wis tak dengake dadi Tasih komplit tak bapak ibu niki komplit. Sebab teng dalem nggih mboten masak. Ngoten iki kula dongani mawon mugi-mugi dados bocah Amin, saleh, amin. ngalim, kederajatan, kepangkatan, karjen kami aja akhiripun. Amin. Bisa dalang, ngeten ya Le. Amin. Lumebaripun putra wayipun kang sami rawuh menika Allahumma. Amin. Pun monggo lajeng sing Amin, gumyak mawon, amin, monggo. amin, Monggo amin, sing gumyak amin. mawon. Nggo, Nggih. medun kalih lagune sing rada gumyak. Perjuangan, nggo. Oh, Ayo perjuangan. nggih, Tuh, Panglima. Nggih, Oh, mares. Kula kalih medun, nggo. Lah mike nggo, nggo. Lho, mike diasta nggih mboten napa-napa. Nggih, lumayan niki. Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, Nusantara bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia.
jas merah jangan lupakan sejarah, Pak. Heeh, omahku rak cedhak SD. Lah napa? Isu-isuke nek cah nyanyi. 16 Agustus tahun 45. Kok 16 niku? Salah no. Tak 17. seneni to. Nggih. Kleru le. Rungokno sik to, Mbah. 16 Agustus tahun 45. Besoknya hari kemerdekaan kita. Jadi diundur sedina. Niku ngedoke 16 tapi besoknya hari kemerdekaan. Alah ya sak Brahma sak adik gelar kuwi. Nggih. Kowe ora ngerti kelakuane putuku. Pripun? Ya sak rangkung ngono kuwi. Kuwi nek adus sing ngedusi aku ya moh. Nggih. Nek ra sing ngeterne sekolah Sekolah, aku kok. moh. Lah aku mulih tanggapan wayang ngene iki rak ngantuk. Isuk ra tak dusi ra tak terne. Babil. Jam 09.00 isuke Babil gletak ning ruang tamu. Nggih. Lah aku nglilir. Bil. Piye le? Kowe kok gak masuk? Aku mung mulih dhisik Mbah pamit sik gurune kok. Berarti kan mulai saya, ya, lah kok sedal engkasno, anak gurune papat ini nggo tas kerasak yo bungkisan. Lho, Bil diparani gurumu. Kowe ngaleo Mbah, kowe emang tak omongne mati. Kowe nek ora bocah pinter. Putu sip niku. Putu kok pintere Bisa kaya digawakno aku. beras kalih Kowe ndang gurune. ngaleo kowe emang tak omongne mati gurune. Lawi koclok iki bocah ora. Putu soleh niku. Aku ya ora wani nyeneni wong titisane. Baik. Lah diseneni. Awake panas. Ning jare Babil pinter golek dhuwit kae, Bah. Piye? Sing Babil lho kuwi. jare pinter golek dhuwit. Jare pas ranjenan klambeni to, akhire ya udo ning Iyalah. dalan kae lho. Aku ki moh disaingi putuku. Kok iso? Nyepeda ngono kuwi balapan karo aku. Terus? Mangan kuwi lho balapan. Lah kok jam 4 sore iki gak nganggo apa-apa ya arep adus ki lho bandulan ning ngarepan ngono kuwi. Lah Mbah Lurah ya kaya lurah ngene iki liwat. Hele, putune Kirun yane kok udo. Nyah tak wedhe 50. Lah kuwi pinter. Putuku diwedhe 50. Nggih tumbas kathok. Lah aku wong tuwek kan ya gelo. Nggih. Iki cah cilike 50 ndahne aku ya aku. Gak kalah. Aku ya terus gak nganggo apa-apa bandulan ning ngarep omah ngono. Lah kok wong liwat-liwat Kirun edan, Kirun edan ngene. Jenengan Aku ya ora wani nyeneni putuku mergo titisane. Baik. Nek diseneni awake Panas. iki gek lakon apa to? Run. Gak bahaya ta? gak Saiki bahaya. iki anu para pini sepuh arep mulih ketoke duwe entek ketoke. Ketok duwe entek. Ketoke duwe. Mendhet melih teng daleme. Monggo-monggo sugeng tindak nggih. Cik salaman. Ke salaman karo Brebes Mili. Salaman nang Brebes Mili niku. Lho, iki sing tak gumuni. Napa? Berapa detik to ki mau? Yaine Trisetyo itu hanya berapa menit mendapatkan 2.500.000. Nggih, Yai, nggih. Nggih Pak Dewan, nggih Pak Camat, nggih sedayanipun, nggih. Nggih Pak Dan Ramil, klambine kok iso amoh men to, Pak? Ngono. Mesakne kok. Badhe rapat to. Rapat to. Kayak kanggure ke polisi paling tuwek. Lah kok polisi paling tuwek niku? Kapolsek. Lah kok- Seke wis pol. Oh. Jadi Kapolsek niku seke pun Seke pol. pol wis ra iso. Woe, Siap dan paling tuwek dhewe. 86. Pejabat bengi wae remuk. Remuk. Ning jenengan mesti nembe teng mriki to, Bah, pirsa suasana kados mekaten. Aku lagi iki lho. Nggih. Enek tarian donatur iki lagi iki. Mulane aku mung tak mati menenge. Iki tak nggo ning ndi ya ngono kuwi. Ha ning nggonku wong rek ning nuwun sewu. Berapa Karukunan. detik dapat 2.500.000. Lah nggih. Lah aku mau Mbak Cange Nggih. ning perapatan Sukoharjo. Mobilku nang kempes. Ya ta? Mobilku kempes terus aku ning tambal ban arep nambayangin. Lah kok daerah Solo ki enek mobil Nyargres Alphard kae. Nggih. 2.400.000 regane. Kuwi ya kempes, padha-padha ning tambal bane. Lah kok mobilku ki ning tambal ban ki enek ning kaleng bekas roti kuwi Ada enek duit. dhuwit 20.000 rupiah. 2.000 rupiah elek amoh. Nggih. Lah mobil Alphard enek dhuwit 100.000 Nyargres. Iki nginguk jendela.
Ngingkok kang jendela. Ngelokne dhuwit sing 2000 kuwi. Teng jero uplung. Apa kuwi dhuwit 2000 kuwi? Nilaimu cilik manggonmu ning umplunge tambal ban, ning kalinge tambal ban. Apa kowe iki? Ora enek regane. Iki lho, dhuwit 100.000, sumbare dhuwit 100.000. Dhuwit 100.000 ngomong ngoten. Manggonku ning bank, ning dompete wong larang-larang. Timbang kowe ning kalinge tukang tambal ban. Lah kok dhuwit 2000 ora nesu? Malah guyu. Ora apa-apa dhuwit 100.000. Kowe manggonmu ning bank ning wong sugih, aku 2000 ning kaleng ora apa-apa, melu tambal ban ora apa-apa. Ning ya kuwi, nang kotak amal ke sing enek kok aku kowe ora tau enek. Ngono. Dhuwit 2000 wangsulane ngoten. Iki tak tokne saiki bendang dinggo cacah kan. Aku gak wani. Engko pas niki kula hapusi ben ora ditirokne sapa-sapa. Aku dhuwit 2000 manggon ning kaleng ora apa-apa, ning ya kuwi kowe iki lho ning kotak amal, kotak yatim piatu kok sing enek aku ora tau petuk kowe. Kowe kuwi ning ndi Jumatan barang ning kotak masjid sing enek kok aku. Kowe kok ora tau enek ki ning ndi? Lah wong kene-kene iki padha guyu ki kira-kira ya 2000. Biasane 2000. Iki enek sing anyar iki. Enek sing anyar. Ayo kowe ya oleh bedhek. Ning kok nek iso tenan, berarti awakmu cerdas. Pitik jago ki ngendhok ning wuwungan, pitik jago ngendhok ning wuwungan. Lah ndoke ki glender kok genteng, gludung-gludung cebloke ning ndi? Teng pundi ceblok? Ayo cebloke ning ndi? Cebloke ndok kuwi mung ning ndi? Nang lemah no. Ora iso. Pitik jago ngendhok ning wuwungan ning gendeng, glender gludung cebloke ning ndi? Nang lemah. Ora iso. Gravitasi Kene mesti lah. ngisor jere ra iso. Teng watunan. Ora iso. Suket. Kowe iki mikir piye? Pitik jago kok ngendhok iki. Lah sakniki ceblok apamu? Ya ora ceblok. Kok pitik jago kok ngendhok gobloke ram. Lah iya. Ayo, iki tak tokne bentang tinggu cacah kae. Sampe tak takoni saiki. Apa? Niki lak teng desa Padasan. Ya. Dusune Padasan. Heeh. Teng mriki kondang Piyayi Kakung niku kuat-kuat kabeh. Ya. Nun sewu lek kon menek wit kambil rasa-rasa menek mendisa kabeh. Kuat. Ning teng Padasan enten piyayi kalih sing mboten saged menek. Sinten namine? Solikin. Duk, Amir. Duk. Yanto. Sapa? Puji kali syukur. Lho kok saged puji. Sampe ra ngrungokne pidato mau. Mari kita panjatkan puji syukur kepada Allah. Berarti puji harus syukur, gak iso manjat. Manjat kuwi Aku kok ya goblok men kok. Pitik apa sing mlaku ning ngulon? Ayo kowe. Pitik walik. Ora iso. Pitik kemari. Jago, jago. Ora iso. Labon. Napa sing Gak iso. Pitik napa sing mlakune mengulon? Pitik koetan. Menak ae. Pitik jenengan ngertos? Roh. Pitik jago kenapa yen pas kluruk kok merem? Lho mpun terah ngoten. Ah, ora iso. Saking Gusti Allah nggih ngoten. Enggak bisa. Sebabnya apa kok merem? Mergane wis apal, lek ora apal mesti maca dheke ngono. Sakniki Telek pitik apa sing ora mambu? Kuwi ngawur lek kuwi, Wis roh. kabeh telek pitike mambu. Oh, telek pitik apa sing ora mambu? telek lencung, Ora iso. telek pitik jago, Gak. telek pitik walik, Ora. telek pitik napa sing Alah. mboten mambu. Telek dipoto. Der. Lah jenengan mau ngendikan pitik napa sing parake ngulon pitik koetan. Lah sakniki nak pitik madhep ngulon buntute teng pundi? Ya ning Etan. etan. Ana mboten saged. Lah ning ndi? Teng bokong. Der. Tak takoki saiki kethek. Sampe ngerti kethek? Ngertos? Menek ning wit pelem. Nah to. Nggih. Jukuk pelem. Pedhet pelem. Ah, bareng medun. Medun. Nah to, medun. Lah, kethek medun kuwi sing teka lemah ki apane dhisik? Modar kowe. Sikile sik, Ora iso. buntute. Apa, Ya. Bang? Aku ya ora iso. Apa tem? Ndase riyen. Kowe iki goblok men to. Ben dipikir ketheke dhewe, apa kowe kethek? Nyapa lah aku. Kewan apa sing engkel? Wedhus. Apa? Lah kewan apa sing engkel? Apa? Wedhus. Jaran. Kethek. Loh, lah kok saged? Lho, ngengkel. Mboten enten lho, Mbah. Kethek kok ngengkel. Ngengkel. Loh, kethek kok iso ngengkel. Kewan apa sing engkel? Wedhus. Lah napa kewan apa sing? Kethek. Kok iso kethek Lho, ngengkel? ngengkel. Ngengkel. Masa kethek iso ngengkel niku? Aku Aku kethek berarti. aku tau
Apa? Ora wayang kulit, melok wayang wong. Pripun? Wayang wong Sirwedari, lah Pak Surono biyen nek dadi Anoman ra apik. Saya. Lah katoke diwehne aku. Nggih. Dik Kirun nggih kenang-kenangan Kata Anoman. katok Anoman. Anoman. Tak nggo ki angel ram kan katok ketek kan bolongane telu sikil terus bolongan Buntut. Nggih. tak nggo ungkak-ungkik ki angel bareng tak nggo bolongane tak kek ngarep pas. Walah niku buntute benten, Mbah. Benten niku Ya buntut. kur jengongok ngono. Lah nek Anoman ku ning mburi iso ngene, buntut Karep pasangan. iki lho tak macane. Tak wacane, Iki lho Bang. tak wacane. Dalang ki yo merenan penak. Aku seneng kok ngene iki. Mboten sing bener niku tak wacane ngoten. Iki enek layang tak macane. Niki Salah. nek layang tak wacane. Nyah Jenengan mau oleh ngendikan. oyo-oyoan Oyo-oyoan pripun jenengan? padha ngendikan komahe kok. Iki enek layang tak macane. Kliru. Lah sing bener. Iki nek layang tak wacane. Nyah. Jenengan mau Lah nyapa aku lek ngendikan tak macane. tak wacane. Nyah. Jenengan Jenengan neh. ya wis iki nek layang tak macane. Tem sondem. Halo. Wow. Lah kok ya pas kabeh. Wong kuwi kulino ngladeni dagelan sak ngalam donya. Nggih apal. Dagelan sapa sing ra dijak des. Kula mboten ngejak niku Sing kersane. penting ampun niku lho setunggal. Bah, tulungi anakmu, Bah. Klaten. Kowe nang Klaten kowe gak lucu kowe ta. Karo pelok. Tak umpani apa-apa ora dadi, Dik. Lah kok arep dibaleni iki mau. Niki jane nggih mudeng, sungkan kalih yaine. Iki lho Surate pripun? anu njaluk kacuk biru iki lho. Bah, ampun Kacu. ampun mateni wingking, Bah. Apa? Kacu biru. Lah ya Pak Yadi bakul buah. Nyuwun gendeng, Kurang titik kok. kurang wulu niku. Oh, cebutne. Dadi pethote kak kene. Nyuwun diwut-diwut. Nyah ngono. Kacu biru ki apa mbora? Kacu biru kagem Bapak Peman. Alah ngono kok ya diwaca. Wong matane PC Dik. Kowe bawa ben bawa. Yo pelok. Bawane napa? Aja lingak-lingu 750 kok lho. Mosok 750. Gelem ya ora ngono, ora gelem sakmono kok. Mesakne mentem. Biasane 400 mangan golek jobo iki. Bawa, Tem. Ya sak karepmu kok bawane apa. Niki sura. Iki lapangan lho iki. Aku jengger lapangan ngene iki ngesakne sinden-sinden iki lho. Lah napa? Lah aku nderekke Pak Anom kuwi mulai tahun 86 87 lho. Nggih. Sindene Cik Buyatmi almarhum, Butatni almarhum, sing tengah Darsini Cik urip kae. Nggih. Yuh, aku nek sinden jam 4 wayang bar mesti kalinyane saya ini. Pas lokasine teng lapangan. Ora enek jeding to, ora enek toilet. Nggih. Lah kebelet. Ngene Lah, iki pipi- mudhun jam 4:30 ke kebelet. Lah aku rak yo kebelet, aku wis pipis dhisik lungguh Nggih. ning isor wit gedang. Nggih, ben resik. Buyatmi karo Butantinah cincing. Kebelet. Yes. Pipis kok Karo muni tok. Apa kuwi? Mbok pipis kok rotok tok. yes, lah aku nang ngarepe bareng petuk aku. Wong edan, nang kono wong edan. Wong sing lungguh aku sik lho. Dek iki sing keri lah kok tok karo muni aku meng mangan apa to Yun. Tak sauri mangan diesel. Tang bawa. Sinden mriki mbok menawi enten. Ora. Iki cek cilik-cilik kok. Sinten wonge boten gelo Sukoharjo kok mau pameri ngono. lha pripun? Lah kowe wira suarane Mas Yoyok kepe yo. Wau Pak MC Urung Pak Lurah ya ngono. Nggih. Ya suara beda, tampil beda. Dagelan nom kok
ben payu. Payu 750. Nyapa lungguh langsung ngadeg kae. Kok nek lungguh ngono nyapa? Lungguh ngeten ben kados sinden swantene beda, gak kaya Wiraswara niki. Oh nek ngono kuwi beda. Swantene beda. Sebabe Dalan angin diganjel tungkak. Angine dadi cilik, mergane mboten brobos swantene. Suarane tok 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 tok. Mboten. Mboten. Lho, benten to? Bismillahirrahmanirrahim. Sinten wangi boten gelap. Ijo sedeng apik tenan kaya aja sapa bolak-balik jegok kaya kirik ngono. Jegok pripun niki dehem untuk pelega tenggorokan. jan fotokopine Nak Yarto sampeyan iki. Nggih. Tilamawon dadak nglilir. Teragapan Graya Graya Bar iki mesti dem nek. Cuh. Lah kok Gilani. pun jenengan bedhek niku lho. Niki Ngono. ben lega tenggorokane. Ngono ki nek nang Jawa Timur Apri Mimin Nggih. Sandy barang wis lumrah. Jawa Timur nggone swara ngene iki. Nggih. Ya wayu, susune ya digedhekne. Napa? Irunge ya disuntik. Numpak kol iki ditekoni kernete gak nyauri belas. Tandak. Nggon-nggon nek desa Jiwan. Banci-banci. Nggih. Turun mana, Mbak? Meneng. Mudhun pundi, Mbak? Meneng. Gelem nyauri sak kecap tok. Jiwan. Lah niku angine brobos, Mbah. Mboten diganjel. Lho. Bismillahirrahmanirrahim. Kacandakmu manggih kuleng. Ganti swara lanang ben variasi. Budone awakmu asine lanang. Nggih. Aja jegok kae. Jegok pripun dehem kok jegok. Lah suaramu kaya kirik kok. Lho ngenyek. Nak kirik mboten ngoten niku lho. Nek Mbah. kirik Kirik niku anak asu lho, Mbah. piye? Niku kirik. Piye? Kuwi kirik cilik. Kirik cilik. Lah nek mboke kirik Mboke kirik berarti wedok. piye? Kuwi wedok. Wedok. Lah nek kirik lanang. Kirik lanang benten melih biasane manggone ning pinggiran kota jaga pagere Cina. Header utawi bulldog. Sing piye? Asune gedhe niku lho, Bang. Cangkemmu asu tenan ya. Malah apik iki karo Malah asine. apik kuwi. Jenengan kok ngrewangi. Cangkemmu jan kaya asu tenan ke jan. Saderenge asu juguk niku sing marai slentem. Aku apa ya kewan berarti ngerti. Ilmu perhewanan. Kucing cilik. Cilik wedok napa lanang? Ya cilik sih. Wayah mik niku. Kucing wedok. Nak kucing wedok nyeluk anake teng pundi mawon nadane sami. Piye? Mesti ngeten iki. Oh. Nek mboten percaya rekam nek enten anakan kucing setel. Seta. Mengko ora moro. Eh. Yo ora iki lho pecinta kucing. Seta, apa cangkemmu ngemut radio iso? Suaramu iso memper tenan kowe kucing. Ilmu perhewanan. Kuwi lho kucing wedok piye?
Nek kucing lanang. Kucing lanang medale wayah dalu-dalu wayah adem-adem. Piye? Mati. Kalih tinguk ngoten. Wah, hebat tenan. Niku nek ilmu perhewanan kucing. Wis kewan nang kampung sing gaene nggo besaran kae. Napa? Nek wedhus. Wedhus cilik wedok napa lanang? Wedhus cilik. Cempe. Heeh. Nak wayah mik benten meleh. Piye? Ngoten. Nek wedhus wedok. Nak wedhus wedok kados umume. Piye? Wedhus lanang. Lah, nak wedhus lanang khusus, Mbah. Sewantene khas. Jenengan tanglet Kulino nginceng wedhus. Lanjut bawane. Apik. Noleh nganan lan ngiring. Hop, wedok. Kok kapakne kuwi? Dikempit. Ben ngopo? Nak ngadeg niku ben boten brobos, carane dikempit. Terus suarane dadi Cilik. njajal. Lho, nggih ta? Kuwi ora iso ditinggal to? Mboten saged. Kagem ngetes. Oh iya. Dalak-dalak nyapang. Lanang. Dengko. Wedok. Lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Tiwas digagas. Wedok. Jan ngemu rasa pukul ya. Cengkok. Lanang. Amung Wedok. mi Bosok cangkemmu kowe. Lanang. Saiki golek sego sak puluhan kok ya ngene Tem. men to ya. lek pinter saiki lanang wedok bareng, ayo. Ayo. Saged, saged no. Piye njajal? Lanang wedok bareng. Bareng. Ayo. Mong tujune. Dian nih. Pripun? Jos sih. Kaya Nggih. wong loro sih nembang. Hah? Kaya wong loro. Lah nggih lanang wedok bareng. Bareng. Ayo baleni nek pripun? Baleni aja. Mung ngoten ya. Mong tujune. Nang. Nggih ta? Kuwi nang nyapa cangkemmu melu ngono kuwi. Lah dewange winang ayo mesti iso ora. Lah. Lah sing penting kan lanang wedok bareng. Heeh, ben meteng kok ya. Nah. Bendang batin niku. Nene. Wong liyatan padha pirsa Jas tenan iki multi talenta. Sampeyan sok ya anggere wis lulus terus pamit karo abahe mesti iso viral kaya Cak Percil kaya bojo barang. Liyane ra iso ngene iki ra iso. Ra iso. Iki dina iki pokoke tak tugasne ngapalne tembang-tembang sing ning TikTok. Nah, Anggo nek sing apa ki sing Dandang Gula, Pangkur, Nggih. Asmarandana, Sinom, kuwi tugasku nek kowe TikTok. Sing TikTok. Tampil dengan lagu TikTok. Nah nggih. Sing viral Sakarmu. Aja jing ala ala aja jing.
Aja jing ala ala aja jing. Aja jing ala ala aja jing. Aja jing ala ala aja jing. Jangan pegang dulu. Jangan cium dulu. Toh, ganjil toh. Pripun? Ora pas belas. Pas niku. Sing sae. You know can feel a thing, you know can feel a thing, you feel a thing. Terbang a fikis dong, dir dur deng. Adang fikis dong, fikis deng. Adang fikis dong, fikis deng. Nyingu fikis dong, dir dur deng. Sadaqallahul adzim. Tuwapuk lambimu. Lha sing ting TikTok ngoten niku kok. Rumangsa kok lagu apa? Nggih mboten enten artine. Oke, tibane apa Mbak Cange? Lali janjine. Ya, nggih. Yes, ya. Mbak sapa jenenge Mbak Diajeng karo Mbak iki ya tang apa gintang. Iya, Dek. Nah, ya. Lali janjine. Lali janjine senenganku kecilik niku nggih. Nah, iki jan aku lagi sing menik-menik. Ngadekno. Yo, mungkin lho, Pak. Nggih. Ya loro. Nggih. Ki lintangi mambengi wis tayupan ning kene san. Wis mudhun panggung wis gulung-gulung deh. Pun nggih. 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 Halo Mas. Halo, good Sugeng night. dalu, Bah. Setan Jeng, suaramu gede men. Nggih to? Kempiten kan cilik. Niki Apa wae dikempit? brobos angine. Brobos berarti iki. Lah dikempit riyen. Piye Mas carane Mas? Coba Lah Mas. dikempit ngeten iki. Ngono. Lah aku jarian apa iso ngene? Hah? Nggih digantel to. Ngoten. Lah kuwi ra dikempit wis nyelempit kok. Ya nek kowe kok. Lah jenengan dek pirsa men to Bah nek nyelempit. Aku apal to nduk tuwek ya pengalaman to. Lah wi putune pirang-pirang abahe kok ya. 15 tahun kepungkur. Sopo? Monggo dipun aturaken lali Lali janjine. janjine. Ya, dados.
luar biasa. Lali janjine. Nggih. Menika wonten nawala, Bah. Nggih. Saking Pak Soekarno Cahya Saputra. Laladan Palur badhe paring pisumbang swanten bawa sinom. Lah monggo. Mangke kula caosi wekdal wonten gara-gara. Oh, ngaten. Kalebet ingkang kepareng WA menika mangke kula waos wonten ing gara-gara. Gandeng abahe mangke bar limbukan kudu jengkar kula suwun nggih penutupan nggih tamba kangen sumrape kabeh para warga masyarakat ing padasan mriki. Apa kuwi? Jula-juli, Pak. Oh iya. Nah, mumpung cak bagus wonten iki. Nggih. Aku wis pirang-pirang dina kudu ngidung. Perjalanan nggih kudu ngitung. Kene. Nggih. niku. Oke. Ngadeg yo. Se Jula-juli ya. Oke. Modele tuku kayu arep mancing lak numpak gethek. Modele leh pengen ayu raine glowing sikile mlethek. Ngono wis susume. Mangan manisan lak durung mateng rondo padasan ireng-ireng rambute Bu sing eman-eman ayo nandur sing kena pangan. Nok alam donya dolor pira lawase dibaratno wong mampir ngombe. Mulaya sing rukun karo tanggane gotong royong nyambut gawe yai yo yai. Lebis kental beres gotong royong nyambut gawe. maca bismillah pungkasane Alon-alon yo tak bagus sing alon-alon jula-julin retek sing alon menyang Jombang locak mampira sing nek lemah genah akeh dine ayo turi bote ditandur nek kebon aku ngalah bapak mbok kira kembang opo kembang-kembange menur
wajahe kanthi tafakur ben uripe panjang umur turi-turi bareng ditandur neng kebon aku ngalah bapak mbok kira kembang ngopo kembang jati dadi wong urip sing sregep ngaji ora lali karo bapak umi ben uripe saya mukti turi-turi putih ditandur ning kebon aku ngalah bapak ora tau metu iki iso wingi kula nggih mbok kira kambang apa joget papan undak kecakot pentil sawu sakentol-kentol aja pegatan yen isih abot aja duwe bojo loro ndak mendoso awan-awan aja menek kates tuku srapi diwadahi kardus andan diprawan aja kenes-kenes kapayu rapi disusul wedhus mangan dondong rasane legi wong dondonge matene nguwit wong modele brondong Joko saiki rambute gondrong ora gablek duwe modele sepeda jengki satire cendek dukur sadele wong modele arek wedok saiki sayake cendek ketok udele wong modele bocah saiki nek pacaran nek kandang sapi ora ngerti sarpol PP patroli bareng digetak watuh katoke keri dunduring randune garing salumpring susu bajing ana arek wedok rambute dikriting bareng kodanan kaya kucing gering otok-otok unine tekek telo garing jenenge gaplek sandal kayu arane teklek wong ayu metu bengi alah betah melek cekap semanten hitungan kula sae lan boten bareng lali-lali iki lali-lali ayo golek ayame ati luar biasa. Pokoknya lek ngidung ya, piyayi telu wi favoritku. Siji Cak Giron, loro Cak Kuprit, telu Cak Sukron. Walah, wah wis tenan. jos kabeh piyayi telu. tak sukron ku piantun Tak putih syukuran kae nek ngangkat ki ora ketara. Aku sampe kaget. Sembah nuwun Abah Giron, Alhamdulillah. nggih. Mas Lentem, Nggih, kula tetap matur sehat nuwun. selalu. Amin. Sukses, selamat untuk sedaya paguyuban pecinta budaya Ismaya Jati lan warga masyarakat Padasan Dipan, Meranggen Polokarto. Ugi salam hormat kagem pepunden kula senior dalang seniman ing wewengkon mriki Ki Puntono kalian Ki Wiji Santoso ngaturaken salam hormat. Neng Bekasi mampir Jakarta. Terus Ismaya Jati tetap jaya sepanjang masa.